Telah sakit dengan tenang. Aja telah sakit. Kerasake piye kerasake? Abah Kadir sakit di rumah. Lah iya. Mohon Dibeleh. Ya, maksud dibeleh iki lho. Ditiliki. Sebagai kita itu Awake dhewe cah nom-noman. generasi penerus. Bener. Lawak senior kuwi wis nemen. Heeh. Didoakan Dendang mari sehat. Ya. Amin. Ngono lho. Sebab Mbah Yai wis ngomong re, sapa sing pengen dijembarne rezekine, didawakne umure, jagalah silaturahmi. Ayo awak dhewe tilik karo silaturahmi. bener kuwi. Awake dhewe nom-noman. Wingi urung loro Abah Kadir. Terus? Gara-gara ora sahur 3 dino. Loro salah. Nyambung. Awakmu gelo.